Mangga. Mara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan sawangnya gendreh manis liringe dikamantian kacarita kaya mangkono panggap ing sasmita nenggih Sang Kedhi Wrihatnala mulat ingkang raka nenggih Sang Jagal Bilawa ing kecipuan tanding kalian Sang Rajamala mawali-wali Sang Rajamala pejah cinemplungake madyaning sendhang watari bisa walaya jati temah mulya mangkono sigra ngasta wujude jemparing nenggih Kyai Bramastra ya Brama Warastra pinentang-pentang gumrit suarane kaya putung-putung gendhewane kebat kaya kilat kesit kaya tatit mangkono mlebu wonten ing sendhang watari dadi umup banyuning sendhang
Yo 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 yo. Yo. Kemplonge sendang yo. Babar pisan Randuga Mana. Kowe beda karo padatan Rajamala. Sing wis-wis lamun to ki cinemplungake sendang watari bisa walaya jati bali urip. Ning malah ripalungguhan iki awakmu ambyar dadi lebu Rajamala. Aduh. Ora. Aku sing ra nrimake patih Kencaka. Ana paribasan jagone mundur, botohe maju. Saanane menungsa babati kulune. Pramrata Jayamrata kerputen aku. Sayuta mara sakete wuri. Bilawa ora minggat babati we. Teges Bilawa ki wong jirih getih wedi mati wegah tetandhingan karo sing jenenge Patih Kencaka. Yen carane kaya ngene iki tegese ampyak awur-awur ngejak rusak-rusakan tatanane wis do bubrah. Ora nek gunane aku ngladeni wong edan. Jayamrata kerputen aku sayuta wara saketi wuri ampekan kowe njalur rebutan kowe menjangan mati. Ora bakal Kencaka gigrek muluku salomba. Ayo sanane wong Wirata maju bareng. Ora bakal aku wedi dapurmu merga ana paribasan. Sapa iki? Sapa iki? Wong ayu nek nganti tumpuk undung ki sapa? Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil tek ora enek gethek cirine iki sapa? Sapa wong ayu? Kula menika abdinipun Raden Ayu Utari. Nami kula pun Niken Salindri. Lah dalah kowe sing tak goleki. Blak kotang terus terang wis suwe aku gendong rasa tresna karo kowe. Iki patih saka Kencapura jenengku Patih
Kincaka. Keparingipun kados pundi? Kowe nek kluyuran ning alun-alun kowe iki goleki apa lan goleki sapa? Kula dipun utus dening Raden Ayu Utari tumbas sekar wonten ing Pasar Ageng Wirata. Mumpung ripalungguhan iki aku bisa ketemu kelawan kowe Salindri. Mendah kaya apa marming rasaku, mendah kaya apa bombonging pikirku, lamun to aku besok dadi Ratu Wirata, banjur sing njajari mongko dadi garwa Prameswari, ora ana liya kejaba kowe Salindri. Manut kowe dadi bojoku. Menapa jengandika dereng kagungan garwa? Pancen aku wis duwe bojo ning mengko lak iso direka. Kabeh iso diatur yen pancen kowe kepengin dadi bojoku mung ijen, ora ana sing dadi pepalang, yen perlu engko mbok wek tak patenane pisan. Men ora ana sing ganggu gawe anggenku andum asmara karo kowe, mergo aku wis kebacut tresna karo kowe, Niken Salindri. Kanggone patih Kincaka luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang lalekke siji sing wis nggegem jantungku Salindri. Kula kang mangkono tampanen katresnanku. Tampanen katresnanku yen nganti kowe nampik, yen nganti kowe ora gelem nampa, aku arep takon, kowe golek sing kaya ngapa? Aku ngerti kowe mung abdi, kowe mung batur, bakal tak angkat derajat kamulyanmu. Cekake yen gelem dadi bojone Kincaka bakal urip mukti wibawa keceh bondo kemul kamukten gateng mutiara, yen perlu kowe nganggo jarik emas ginepeng. Nanging sampun dados paugeran ing gesang kula. Suthik menawi ngantos Salindri menika ngobak-obak banyu bening ngganggu dumateng priya ingkang sampun kagungan garwa. Mila saking menika nyuwun pangapunten Raden. Kula mboten saged nampi katresnan ndika. Kula nyuwun pamit Raden. Salindri. Salindri. Wong wadon krubyuk kabutan Pinjung. Yen ra kena tak elus, njaluk tak kasar apa piye? Boten Raden, kula nyuwun pangapunten Raden. Hei! Wah! Wah! Kalawa jedul saka pandhelikamu Bilawa. Kowe sing mateni adhiku Rajamala, cah desa gleleng pacakmu. Ripalungguhan iki buktekno, gandeng kowe mateni dulurku, utang wirang nyar wirang, utang pati nyar pat. Wah. Edian. Bot.
Ho. Lho. Hot. Hot. Ho. Ah. Hot. Rukma Kinca golek pelo. Wah! Wah! Sing marai negara iki murak-marik yen ana pejabat sing kelakuane kaya kewan. Kowe kudune ngayomi karo para kawula. Ning nyatane malah nyiksa karo wong cilik. Malah gawe kapitunan tumrape wong wadon. Prambejaji babar pisan. Alindri. Ana Rajapati. Patine Paman Patih Kincaka lan Rupa Kinca. Sing mateni sapa Salindri? Muninggih. Ingkang mejahi menika kula. Piye? Kowe iki mung wong wadon sing krubyuk kabotan pinjung. Sepira ta dayamu, sepira ta kekuwatanmu. Nganti bisa nyedani pamanku saklara. Kowe kandha sing nyata, kowe jujur aja goroh. Sing mateni marang patih sakembaran sapa? Ingkang mejahi menika kula. Aku ngerti. Gandeng wancine surup mau kaya ana klebate wong gedhe dhuwur. Mboten wonten sinten-sinten ingkang mejahi kula. Yen pancen kowe ngakoni ngono, pengadilan Meja Ijo Negara Wirata sing nemtokake sidang ki mengko. Kadang muwaran tena becik besok mendemo baris prayitna iwa saranta wong ing Dwarawati Mbah ladalah Reca Manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat. Purwa Madya Wasana aku wis nggatekake lelakon ingkang kagelar ana ing Wirata. Tur dasare aku kadhawuhan dening sesembahanku Ratu Ngastina Kaka Prabu Duryudana. Supaya Susarma iki Ratu Trigarta iki mongko dadi mata pitaya goleki ana ngendi papan dununge para Pandhawa. Ripalungguhan iki wis ana titik temu. Wong gedhe dhuwur bisa mateni Raja Mala lan Patih Kincaka Rupa Kinca kae nyala mati. Kaka Prabu Duryudana, kula saged mesthekaken bilih Ripalungguhan samangke Pandhawa mapan wonten ing Wirata. Menawi ndika kaliyan kula ngrampit nyerang negari Wirata, Pandhawa mesti jedul mangke kantun nyepeng.
dieng-dieng lunga pasar dieng Iwang Suksma dililuwih uga paring pepayung mring kanyuwanan sun. Mengkuto Niken Salindri kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Sinuwun Prabu Matswapati amiji ingkang abdi. Sakwise kowe satata lungguh maragake pitakon kuwi iki wangsulana kanthi jujur sing saknyatane aja kok tambahi aja kok suda. Yen nganti kowe ora jujur bakal saya ngeboti paukuman sing bakal ndok tampa Salindri. Mun inggih paduka badhe ndangu menapa Kanjeng? Anggonmu swita ana negara Wirata kene ngabdi karo anakku Utari iki wis pirang taun. Mun inggih setunggal taun kirang 3 dinten. Banjur ana Wirata kene gaweamu apa wae? Namung lelati dumateng Gusti Ayu Utari. Wiwit saking siram dahar ngunjuk pepaes ngantos mapan sare. Lah. Banjur palungguhan iki beda ingkang rinumpaka. Wingi sore wancine surup kowe tek ana pasar Gedhe Wirata. Mapan ana ning pojok beteng kowe lagi ngopo Salindri? Kula dipun utus dening Gusti Ayu Utari kinen pados kembang
kang hyang rengga endahing patengganipun Gusti Ayu. Banjur adikku Patih Kencaka lan Rupa Kenca kok mati ana pasar kuwi lan kowe mapan ana sak cedhake. Sing bener sing mateni karo adikku ki sapa lan sebabe apa Tik Kencaka Rupa Kenca mati. Nuwun pangapunten sinuwun. Gusti Patih Kencaka seda karana badhe nggonjak kaliyan kula. Kula dipun prawasa, kula dipun peksa badhe kapundhut garwa. Lajeng Patih Kencaka Rupa Kenca kula pejahi. Kosik. Kowe aja ngapusi, kowe aja goroh. Perkara iki men enggak rampung. Margage kowe jujura kowe walaka. Aku nampa kabar ana pawongan gedhe dhuwur sing mateni Kencaka lan Rupa Kenca. Nanging gandeng wancine surup ngancik wengi satemah ora cetha pawongan kuwi sapa. Iki sing bener sing endi? Sapa sejatine sing mateni karo Patih sakembaran? Ingkang mejahi Patih Kencaka Rupa Kenca menika kula sinuwun. Ora tinemu nalar. Kowe kumbi kowe ngapusi. Kowe mung wong wadon krubyuk kabotan Pinjung mokal bisa mateni patih loro kuwi mau. Mula yen pancen ana wong gedhe dhuwur sing njalari patine adikku, kowe matura wong gedhe dhuwur mau sapa? Kula mboten ngertos sinuwun. Kowe aja wedi Salindri. Sapa wae sing duwe keluputan mesti bakal nampa pidana lan kowe aja kuwatir. Ingsun bakal ngayomi kelawan Salindri. Mula ripalungguhan iki kowe sajarwa sing nyata. Wong gedhe dhuwur kuwi sapa? Kula mboten ngertos. Karana ingkang mejahi patih kekalih menika kula sinuwun. Salindri. Napa ta mirahing sun prihatin waspagung mijil tuhu tahatan pokarya ing cetha lamun to kowe ora kena diman. Sejatine aku ki mung pengin ngayomi karo kowe merga kowe iki abdine anakku Utari. Nanging gandeng kowe sing dadaki tumrap patine patih loro kuwi mau ripalungguhan iki hukum bakal tak jejekake. Ingsun bakal paring pidana marang Salindri. Kudune kowe tak tibani hukum pati jumbuh karo keluputamu. Nanging gandeng anakku Utari nyuwun supaya kowe diparingi pengenteng-enteng. Mula saka hukum pati tak suda dadi hukum tundung. Kowe dina iki gage minggata saka bumi Wirata, aja ngancik ngucik bumi Wirata wiwit dina iki. Oh. Inggih sinuwun. Mboten langkung kula namung badhe ngestokaken dawuh. Namung kemawon Kanjeng. Mbok menawi wonten kepareng paduka kula badhe nyuwun wekdal 3 dinten malih. Kula nyuwun wekdal 3 dinten mapan wonten ing Wirata. Kula badhe pamit kalian Gusti Ayu Utari. Pamitan kalian bakul-bakul pekenageng Wirata. Sisandamel gandeng kula anggadhahi sambutan. Kula badhe ngrampungi utang kula rumiyin Kanjeng.
Ya. Ingsun paring kawicaksanan lan kelonggaran wektu 3 dina. Nanging janji 3 dina kowe isih kledang-kledang ana ing Wirata, aja takon dosa. Aku mentala nugel gulumu. Nggih, Kanjeng. Ana pamita karo Gustimu Utari ana. Sebet aku nyawang wadon di patrape ya dapurmu. Nuwun sewu. Kanjeng Sinuwun menapa dipun keparengaken menawi ingkang abdi badhe nderek matur. Kowe bakal matur apa? Tandha Dwija Kangka. Nyuwun pangapunten Sinuwun. Menawi kula raos sejatosipun Niken Salindri menika mboten lepat. Ingkang lepat menika Patih Kincaka karana badhe ngruda peksa kalian Salindri. Lan Salindri wani mejahi menika karana sampun kepepet. Bingung badhe tumindak menapa kangge njagi dumateng sariranipun supados boten dipun renggut kalian Patih Kincaka. Lan upami wonten pawongan ageng inggil ingkang bantu Salindri mejahi dumateng Patih Kincaka, yektosipun menika boten dosa lan boten salah. Karana tumindakipun Patih Kincaka sampun murang tata ngremehaken dumateng drajating wanita. Malah kedahipun paduka paring nugraha dumateng Salindri sarta pawongan ageng inggil menika Sinuwun karana sembada nyirnakaken Patih Kincaka lan rupa kenca ingkang cetha ngegla tanpa warana damel onar badhe ngrubuhaken negari Wirata. Nyuwun pangapunten. Tangeh lamun negari Wirata menika badhe tentrem menawi hukum boten saged jejeg lan boten saged adil. Karana lampahing hukum namung kangge ngayomi keluarga sentana kalian tiang sugih, wasana hukum namung kangge nyiksa lan gawe kapitunan dumateng wong cilik ingkang boten ngertos kenthong kimpuli lelampahan. Wis kepinteren kowe Kangka. Rumangsa pinter kowe wani mejang karo aku gunemu runtut. Ning parandene kowe ra mawas diri, kowe ra ngilo karo githokmu. Kowe ngerti apa tumrap tata kaprajan? Kowe ngerti apa marang hukum lan adil? Kowe mung mantri pasar, wong sudra sempali, parandene juweh terweteh ucapmu kaya pendhita mejang karo murite. Tembungmu yen tak rasa ki mung arep mbelani karo Niken Salindri, bantu karo Niken Salindri. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe duwe sambung rasa apa karo Niken Salindri? Oh. Sandya Bala Pandhawa biya kumulung mangung siring sata Kurawa
Kambah kungkih srukatete Wrat Sangka ing ngadhep ana ngarsanipun Rama ana parigawe apa? Bocah bagus. Nuninggih Kanjeng Sinuwun. Kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami ngaturaken kedrawasan. Atur wuninga bilih ripalungguhan samangke negari Wirata dipun rampit mengsah. Dipun serang saking ajeng lan saking wingking. Saking ajeng nenggih Narendra Trigarta Prabu Susarma jangkep sakwadya balanipun. Ewadene saking wingking nenggih Narendra Ngastina Sri Duryudana komplit sakurawanipun. Edan. Walah. Iblis lanat setan mimba menungsa. Susarma mbaleni sega wadang biyen nate ngraman negara Wirata bakal ngayunake klawan Utari. Semune dheweke ngerti lamun to ripalungguhan iki aku kelangan senopati lan patih sing wis mati, banjur dheweke mbaleni sega wadang ngrangsang negara Wirata. Gumun kowe ngatasi pakartine Susarma kaya mengono paranten diombongi karo Duryudana. Iblis ngendi sing manunggal ana jiwane Duryudana? Inggih lajeng keparingipun kados pundi? Utara, wonten dawuh Sinuwun. Aja wedi kangelan gandeng sing diancam lan diincim dening Susarma ya kuwi adimu si Utari. Manjinga kedaton slametno adimu Utari. Seta klawan kowe Wirat Sangka, klebu kabeh Prawadyabala. Ayo, ripalungguhan iki siaga ing diri sawega ing gati ngadepi karo kridane mungsuh yen perlu ingsun pribadi bakal jangkah madyaning pabaratan. Mangawur-mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit kong maguru angsa tetek kaya butula wara panjriting turang gesti rekata ingkang dwaja lelayu sabit kuatratita malang kadak ana tengandalan rapangkling anak ratu Wirata jenengmu Wrat Sangka dasar para nyata kowe wadyabala saka Trigarta ya kesete sesembanku Prabu Susarma iki bintang samudra kang dadi aranku. Kowe aja melu celeng boloten kebolatengen tumrap lelakon iki kowe minggira kowe nyingkira. Yen kepengin negaramu slamet, endi Dewi Utari pasrahno marang aku, mendi palakrama karo Prabu Susarma. Blangap-blangap patun ngucap. Ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara. Karepmu
wengkunen utari waton sing klangkai bangkene Wrat Sangga njaluk radawa umurmu kowe. Mangkahang grosrosa sumbar lindu lindu ketara bumi kunjing kumaludo kuntara ketok Biar kowe jaluk radawa umurmu yo. Waduh, mati ya. Ot. Weh. Loh. Ah. Loh. Ah. Weh. Loh. Oh, ah. Wah, tukel buluan. Ah. Ah. Oh, yo, oh, ah, ah, sikil sikilmu oh, oh, ah, wah, oh, oh, ah, yo, ah, saya, ah, oh. Kepal dadamu, ah. Ah. Oh. Ah. Weh. Oh. Oh. Ah. Ah. Lo. Ah. Ya. Oh. Weh. Bah. Oh, biar. Ojo mingat.
sirahmu. Oh. Ah. Lho ah. Hai. Oh. Ah. Ah. Oh. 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 Lo. Oh. Lo. Hey. Wah. What? Wah ya. Wah. Lo. Lo yo. Wah. Hei, mundur. Wah, seto ya. Ora minggat nggo gateng ndasmu. Leleng pacakmu. Hot. Loh. Hat. Wedian. Oh. Oh. Ah. Duh. Loh, ah. Duh yo. Loh, ah. Loh. Ah. Oh. Wah. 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 Seto. Oh. What? Oh. Lo ah. Lo. Oh. Lo. Weh. Lo. What? Oh. Wah. Oh. Oh. Ayah. Ah. Sakpatine Rajamala kencaka rupa kenca. Janjane kekuatane negara Wirata ki mung kari Seta Buminjaya. Negara adik-adike ora betah melek kabeh. Utara Wrat Sangka siji ora betah luwe, loro ora betah melek. Lek Seta sing maju ngene walah Katriwandan Wadyabala Trigarta. Ning aku ora bakal kurang akal. Wadyabala sing baku kroyoken Seta singkirna saka payudan dohna saka Matsapati. Yen Seta wis adoh saka bapake tak renggute pae. Yo. Ayo mundur. Ayo Rene, Seta, ayo. Ayo Seta Rene, ayo. Ayo wani Rene, ayo Seta wani Rene, ayo. Dadah. Matsapati ijen nge tolah-toleh. Iki Susarma sing mateni kuwi.
Lah. Hei. Hei, hei, hei. Oh, hei, hei, hei. Oh. Arep ning ndi kowe? Mbok ngrumangsani, aku karo kowe padha tuweke. Aku iki jane wis suwe. Melu kowe ngatekno bingung dhewe. Mulai kala-kala latihan wong loro tok ngono. Masopati Ratu Tuwek Kempong Pirot Jambul Waneng. Saiki sing kok ndel-ndel ki sapa entek? Wis ra duwe sapa-sapa. Kincaka rupa kinca mati. Raja Mala wis ra gelem perang mergo mung braso gamelan. Seta kae nyatane gampang kepancing karo Wadyabala Trigarta saya adoh saka kowe. Kowe wis tanpa kantha lan kanthi. Kowe wis tanpa kantha tanpa kanthi. Mula yen kowe njaluk dawa umurmu, kowe becik pasrahna. Anakmu Tari gawan rene. Ijabna pisan anakmu tak rabine. Oh! Oh. Baik. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Wah. Oh. Ah. Wah. Wah. Ah! Hey! Hey! Ah! Oh! Oh! La salah! Ora kena teman rek! Weh! Wah! Weh! Mangancur lakuning angin gugur agraning ngaraga kur nitoreh kakiri-kiri ora bumi prakempita padula mangambak-ambak udan dreswar lan lesos adiku wong gagah Bilawa katon sumengko lakumu siadi bakal menyang endi wong gagah. Wah
Kowe minggiro aku arep maju perang. Merga Ripalungguhan iki Wirata diserang mungsuh. Banjur sebabe apa Tik Siadi maju perang? Kala tanpa rupa aku ki menungso. Aku duwe rasa pangrasa. Aku urip ana Wirata mongko mripatku weruh kupingku krungu yen negaraku dikesruh karo mungsuh. Yen nganti aku mung meneng tegese rasa kamanungsanku wis mati. Nanging apa Yayi Bilawa ora ngerti yen Wirata dina iki dirampit mungsuh saka ngarep lan mburi. Sing nyerang saka mburi ora ana liya kejaba para Kurawa. Mongko dina iki Pandhawa lagi ndelik ana Wirata suwene setahun mung kari kurang 3 dina. Yen nganti Pandhawa konangan dening Kurawa tan wurunga bakal mbaleni dadi wong buangan 12 taun ndelik setahun meneh. Apa sira ora bosen Siadi ora jeleh dadi wong keserakat sing uripe sarwa cupet kaya mangkene? Angka kakangku, kowe iki dulurku tuwa sing kudune kena kanggo panutan nanging yo kene remeh temen sing dadi pamikirmu. Aku karo kowe iki satriya sing kudune sepi pamrih rame ing gawe. Satriya kuwi kudu nengenake keperluane wong akeh ngiwakake keperluane pribadi. Bedhae apa Pandhawa uripe mulya yen ancik-ancik karo wong sak negara. Nanging yen nganti Siadi konangan dening Kurawa tenan, Pandhawa bakal dadi wong sudra meneh. Luwih becik aku dadi kere kaya ngene tinimbang dadi wong pangkat nanging atine bejat. Seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake. Aku seneng yen kaya ngono kuwi Bilawa. Tak kira kowe isih turu banjur tak gugah. Banjur kowe malah gendring anggenmu bakal manjing pabaratan. Yektine pun kakang iki mau mung neter sepira ta jiwa kamanungsanmu lan rasa kasatriyamu. Apik aku marem mara gage maju. Maju piye? Maju ana pabaratan. Apa yen maju ki mesti menang? Wong maju ki mesti golek menang, kaya wong perang ngono ki maju mesti golek unggul. Ana maju malah kalah. Apa kuwi wong tarik tambang? Kae maju parandene malah kalah. Banyol sangono doak jangkae susarmu. Mangkono candrane nganti kaya banteng tawang kanin. Pangamuke Prabu Susarma genya mulasara dumateng Ratu Wirata nenggih Sri Baginda Matswapati. Ciptaning driya Sang Susarma arsa mejahi dumateng Ratu Sepuh. Parandene ra ngerti sangkan paraning bilahi. Ana angin Garuda Gandawangi. Yekti iku minangka pratandha lakune utawa lampahe panenggak Pandhawa. Mangkono jangkahing payudan ndupak dadane Susarma mencelat nganti 30 depa dawane.
kulune. Wah! Iblis lanang lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Wong gedhe dhuwur rambuté gondrong ora jungkati sawu. Lek nom mripatmu jerengen gobokmu. Bocah pejagalan jenengku Jaga Bilowo. Sapa? Jaga Bilowo. Jaga Bilowo gombal. Apa rumangsamu Susarma ora ngerti karo diapurmu? Ripalungguhan iki kowe wis konangan. Setahun kurang 3 dina kowe wis konangan. Koko Prabu Duryudana mang mriki. Cetha lamun ta kowe sejatine panenggak Pandhawa wong Jodipati Siwerkudara. Malah kaya tril. Kowe wow. Semotok kene. Jajah desa milang kori aku rumangsa marem banget. Wiwit mbiyen nganti saiki selagamu ora owah ora salin Bilowo. Saben ana mungsuh sing ngrabasa marang kautaman lan bebener siadi mesti gumregah cancut tumandang lan saben-saben makarti mesti ngrampungi gawe. Tur anggonmu perang kuwi ora nganggo suwe-suwe 5 menit wae nyatane wis rampung mungsuhe wis mati. Yo. Siadiri palungguhan iki bakal menyang endi? Ah mulih ning pejagalan. Kosik. Kowe aja mulih, ayo tak gandeng tanganmu tengen. Arep ning endi? Tak jak sowan munggah ana Stinggil Binatarata negara Wirata. Perlune apa? Sowan ana ngarsane Prabu Matswapati.
Yen wis sowan, aku tak matur apa anane lamun to gedhe lelabuhamu marang negara Wirata sing bisa mbrasta mungsuh ya mung si Jaka Bilawa. Yen aku matur kaya mengkono mengko mesti bakale si Adi nampa bebungah saka ratu. Nampa kanugrahan saka Narendra. Apa kaya ngono kuwi wulangane Bapak Pandhu karo Simbah Abiyasa? Wulang sing kepiye? Apa memper wong labuh karo negara banjur ngarep-arep hadiah kaya karepmu? Mongko aku ning ngarep wis kandha sing jenenge satriya ki hampeke sepi pamrih rame gawe. Makarti tumandang ora ngarep-arep pituwas apa-apa ning pancen lega lila ngayomi karo wong cilik. Mosok kowe kalah karo pasemone Oyot. Oyot kae nadyanto mapane ana jero lemah. Nanging gaweane abot kudu golek banyu, ndodosi wujute watu lan uga ndodosi kelawan padas goleke banyu karo wit-witan. Ning kocapo bareng wite wis gedhe godhonge krembuyung, wowoane seger yen dipangan. Wong padha ngalembono karo wite sing gedhe, godhonge sing ijo royo-royo, wowoane sing enak dipangan. Ning ora ana sing ngalembono karo Oyot. Nadyanto Oyot ki ora entuk pangalembono, ning tetep makarti apa mestine tetep golek banyu nggih nguripi wujute wit karo gegodhongan sak wowoane pisan. Aku iki menungso duwe rasa lan rumangsa parandene ya kene kok kalah karo pasemone Oyot. Bocah iki bengi iki tek apik men kata-katane. Omong sak omong nek mentes kabeh to nggih. Yen kaya ngono kuwi tegese anggene para Pandhawa namur laku setahun ning kene. Kuwi ana guna pedahe sing banget kaya mengkene. Sak becik-becike laku ki pancen kudu sinau lho. Ngetan parane mangkono dereng rampung mengsah ingkang ngrabasa pupuh ing negari Wirata. Tandang kridane para Kurawa ingkang rampit saking wingking sisih ler. Satemah weh Prabawa gara-gara Jawi Wetan.
Kakang Mbak Yu lali walingku yen kowe lumahku ora perlu kesusu amriye supaya sahabat kakune masuki bayami monggo Mbak Lia Sundari. Montor balik jungkar akeh korban kegrawasan Duh lahir mesake sinambung anak lebih sopir jasembro lagu apa iki, Truk? Mas Sopir karyanipun Suwargi Ki Haji Anom Surata Abdi Solo. Mangkono. Nggih, gandeng sampun marambah makaping-kaping rumiyin menika Pak Dianom dipun timbali lan rawuh wonten ing Puskut Jatim mriki awake dhewe nyibarate lali sumber ketiwasan ya karo nostalgia ngaturake panglipur wujude gending ya karo ngelikake para kadang-kadang sopir anggene ya kuwi mengemudi kendaraan aja nganti sembrono dipikir luwih dhisik. Ngono. Nggih. Monggo Mbak Lia. aja padha lena elinga tatae nyawang prayoga manutang lalu lintas raturane ujine keluarga kali muli Matur sembah nuwun. Ya, manut jam kula menika jam 3:30. Alhamdulillah. Ngancik wonten ing goro-goro Mas Garing. Nggih. Marem temenanan ya, Truk. Ha iya. Iso pinaringan amanah kepercayaan karo keluarga besar Puskut Jatim ingkang ambal warsa kaping 51 sing nyatane awake dhewe ngestokake dawuh pepunden Bapak Haji Suyadi. Ha iya. Lan sedaya para pengurus, para penasihat, pengawas ingkang kepareng paring kapitayan dumateng kula supados nderek ngregengaken pahargyan ing ratri menika. Lan mbok menawi wonten kirang lan wonten lepatipun anggen kula atur panglipur. Kula nyuwun agungi samudra pangaksami. Lah kosok wangsulipun dene menawi atur kula sajian kula menika saged kinarya remen ing penggalih, lega ing penggalih. Mboten langkung kula nggih ngucapaken alhamdulillah ingkang tanpa upami matur nuwun wonten ngarsaning Gusti dene Petruk dipun tampi dening keluarga besar Puskut ing Jawa Timur ing mapan wonten ing Surabaya. Kemayoran baru. Ha ya, Ya tetep sak gaduhing nalar sak kadaring laku ya, Truk. Nggih. Kula menika menawi metruk menika rumaos bombong menawi marem menika nuwun sewu. Mboten namung para pinisepuh, para sesepuh ingkang kepareng nenggani mirsani dumateng kula, ning menawi wonten generasi muda sing calone bakal memegang tongkat estafet untuk berkibarnya bendera seni, ngoten niku kula seneng mboten umum. Buktinipun napa? Sing mari kula bombong, kula marem, kula semangat. Neng kiwa kotak sebelah kula mriki niki rata-rata adalah para generasi, para bocah-bocah, para adik-adik, para nom-noman sing nyatane bakal melu nglestarekake budaya di zaman yang akan datang. Sembah nuwun tanpa upama. Ha iya. Keng pundi niki? Baladewa napa saking Baladewa? SMKI wonten. Oh, nggih, nggih. Terima kasih kok SMKI. Ha iya. SMK 12 ya Mas ya. Nggih. SMK 12 utawa SMKI adik-adik Baladewa. Wes matur nuwun sedaya kemawon. Ha iya, katresnanipun dumateng budaya yang kados mekaten. Ya, mula sing jenenge seni budaya ki satu paket. Men iso lestari ki kudu manunggalake paket-paket pendukung lestarinya budaya tersebut. Antarane apa? Siji ya kuwi seniman yang berkreasi, angka loro ya kuwi masyarakat sing kepareng mirsani mendukung wayang kuwi, angka telu ya kuwi penanggap. Lah kuwi penting kabeh. Mbok ngaku dalange apik kaya apa?
Sindene ayu, suarane becik kaya apa, penabuhe bergasa kaya apa. Sing mirsani akeh. Rame, lucu, gayeng, kok nganti renek sing nanggap. Brongos. Ayo. Lah aku sing jenenge satu paket ngono ku ya, Truk. Nggih. Antarane sing jenenge masyarakat, seniman karo penanggap iki penting kabeh. Syukur bagi sing nomor 4 ditambahi, ya kuwi diayomi karo pemerintah. Ya wis saya bergas saya apik. Heeh, kaya ngono kuwi. Ya nadyan nuwun sewu jumbuh karo dawuhe para-para ing ngarep mau, lamun tori palungguhan iki puskut lan uga koperasi iki lagi kahanane lagi prihatin. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye? Kapan ibarate bocah sekolah iki iso pinter yen ra ngangge ujian? Ayo, Mula iki ujian tumrape keluarga besar Puskut ana ing Nuswantara khususé ing Jawa Timur. Mula sing jenenge ujian kuwi kudu ditampa kanthi ikhlas. Tanpa beda kaya wujute burung Garuda kae, Mas Gareng. Piye maknane piye? Lah, kuwi ana crita ana lelakon. Ya kuwi manuk Garuda sing gedhe wujute. Nah, nalika Garuda kuwi mau mabur ana kewan cilik ya kuwi manuk gagak sing mancik ana gegere Garuda banjur nyokot sirahe Garuda saka mburi. Nanging Garuda mau ora nesu lan ora nanggapi, malah kepara mbukak lare saya amba banjur mabur sak dhuwur-dhuwure. Wasana gagak kuwi mau sing mencok ana gegere Garuda suwe-suwe kentekan napas lan merga ketrajang bantere angin satemah gagak kuwi mau ceblok akhire terus mati. Nah, lelakone Garuda iki mau bisa dadi piwulang. Manungsa ki aja mung gagas marang wong liya sing ora seneng karo awake dhewe, sing gawe kebijakan sing ra cocok karo hati nuranine dhewe. Nanging tetep mabura sing dhuwur. Ha. Tanpa beda kaya Puskut Jatim iki ngibarate kaya wujute manuk Garuda, piye carane sayape kuwi dibuka sak jembar-jembare sak amba-ambane mabur sing kanthi jiwa sing dhuwur lan luhur supaya bisa ngayomi anggota lan warga masyarakat satemah kabeh masyarakat sak Indonesia tentrem rahayu makmur kerta raharja. Lah ngono kuwi. Ngono ya, Truk. Nggih, kados mekaten menika. Wah, nggih. Sembah nuwun. Ya, Waranggana sing sowan ana nenem. Ya. Pamundhute sapa ki jenenge? Pak Harminto rong diaturke kurang siji, Truk. Apa upamane? Ngersakake ya kuwi caping gunung cara Madura. Ayo. Mumpung ketua panitiane kok Madura ki diaturake. Ayo, Coba kula nyuwun dumateng Make, ayo Mak. Mak sapa? Mak Dian Munasira. Ayo coba kaya apa. Mergo iki cengkok Madura ki ora gampang. Lek ora diteliti, disinau, dilatih temenanan ki, engko ndak malah kejoderan. Ayo nggih. Yo Yan, jumeneng Yan, coba kaya apa Yan. Iki Make Arka. Ayo. Ya make para sinden-sinden barang kuwi. Ha iya. Saurunge wis tau nembang caping Gunung Alam Madura apa urung, Yan? Dereng, Pak. Nembe iki arepe ya. Nggih, soalnya kula pun merantau teng Solo suwe niku. Oh iya. Nggih. Bareng nang Madura kebablasan tekan Bali. Oh. Ha iya, nggih. Yes bismillah, muga-muga dipun paringi lancar. Wong ki jenenge pamundhut. Syukur awake dhewe iso ngaturake sak apik-apike, wedine nek kurange nyuwun pangapura. Ngono ya, Yan? Nggih, Pak. Ya, coba aku Derek ajar penasaran. nggih, Pak. Ya, aku penasaran lek nembang kaya apa. Teko Madura tenan apa mek teko Gresik. Ayo. Nggih. Pak Arminto sik lenggah ta Bu Kesi? Ah, Pak Arminto ngenteni caping gununge Dian iki lho. Ayo. Sugeng lenggah Pak Arminto karo Tole Udin. Ayo, Mbah Jan. Kuwi sak paket kaya Nakula Sedewa kuwi. Heeh. Pake karo anake kompak. Ayo. Siap, Yan? Siap. Oke, yuk diaturake. Saben ngabes konang sayang
Sayangi Madura to. Kuwi universal, nasional ngangge sayang. Ha iya, apa-apa. Man memajang Men memajang. Ayo. kon karo janor kuning Ratin. Apa kuwi mau? Ratin. Oh, Radin. Radine apa ya? Aduh, kula nek pun merantau suwe niki lho Pak, dadi lali kula basa Madura. Iya. Ayo merantau ora mule-mule lali Oke. dalane. Ayo. Radin ayo. Oh, ayo Ratin ki, Pak. Oh, ayo. Ayo ngono. Ayo. Wah, ayo. Ku ya basa kupinge ora ayo. Mula dipelajari ku ya kasanah budaya. Ayo. Kembang bayi mak deri gunung pasrene panas ojen. Nah, ngangge parian ya. Aduh, aku gak apal bahasa Madura itu, Pak. Alah, Jawa, Jawa. Balik Jawa sik pas parian, khusus parian Jawa. Ayo. Solo ya. Ayo. Mula dikulinakne mangan bebek Madura. Ayo, men ilate iki kenal karo Madura. Bapak apa bebeke jenenge bebek sinje. Aja sing kok pangan anjay tok. Ayo. Kula mboten seneng bebek, Pak. Loh, lah apa senengmu? Riki, Riki iki apa? rica kirek. Astagfirullahaladzim. Ngono ora tau kirim-kirim ning Jaten ora. Nggo sapa? Yudan ora. Riki. Tuku beto. Hah? Lho, jare parian. Oh, tuku apa? Tuku beto. Tuku botok. Heeh. Nah, terus Karo apem. lu gandenge neng ndi kuwi botok karo apem iki lho. Tuku Iya. botok iki pamane karo semen apa piye ngono botok karo apem lho. Ya mampir, Pak. Oh iya. Pak Sarminto, mugi ayam tentrem. Pak Harminto. Ngapunten Pak Har nggih, nggih. Ngapunten ayo. Pancen anggere bar jam 1 sinden kula koclok-koclok ya. Wis Pak, aku wis lali Pak cengkoke, Pak. Oh iya. Sorry. Ayo. Nggih, monggo. Panas ojen ling-aling sayang. Caping gunung. Sugeng midhangetaken Pak Sarminto ayo. Pak Sarminto Darsono ayo. Ayo, syuting celebung diane ora apik malah ayo. Terus Yan. Make bineka laban lake. Lho lek wedok binek, lek lanange lakek. Ayo. Lek mangan nyekek. Ayo wis pas kuwi ayo. Inu mena son bersih Ayo bening iki bersih ayo. Apik. Sak langgame oke to Yan? Oke. Oke, coba kaya apa nggih. Yo, monggo Pak Sarminto sugeng laras, Pak. Ayo.
iya. Monggo Pak Harminto kuwi sing nanggap awake dhewe pisananing Madiun iku sampean ya piyai Madiun. Lah nggih to. Wis ora apa. Ayo kuwi itu ya bapake kancamu Mas Udin. Ayo. Nggih. Nggih. Sungkem kula Pak. Ngapunten nggih. Pak sapa? Pak Herminto. Wah, bener itu. Heeh. Kuwi sik kacek Gorha karo es ayo. Bukesi jenis sing duwe gawe jenenge Pak Dedi nyeluke Pak Sugeng kok ayo. Kuwi lak ado banget to kuwi. Ayo. Ayo, pancen sing ngono kuwi ya, ayo. Maka diaturake Caping Gunung ala Medunten. Ayo. Kek jaman bercoba golek ka Cara Madura jos, cara Sunda ya apik. Cara Banyuwangi ya bregas ayo. Bergas ya ben. Nggih nggih Bu Sarminto ayo. Nggih. Syukur bisa Apik. Sing nyuwara kuwi bocah saka Madiun sing ngendangi ka Malang tembange ala Madura. Ha ngono iki. Dadi si Dian iki mangkat ka Madiun mampir ning Malang sik. Ngampiri Cak Bagus. Ha iya. Bar kuwi Cak Bagus malah ngulon ngampiri Tutik. Dadi ayo melu ayo. Lagi dijak ngewetan ngono, malah kebablasan teko NTT. Ayo. NTT non Tutik. Ayo. Ayo, apik. Sik, yo. Gandeng Surabaya ki akeh penggemare Pak Dianom Surata. Ya, kanca-kanca rekake wis nggarap karyane Mbah Anom Surata. Apa, Tru? Selaing janji larase pelok patete barang. Apik ya, apik temenanan nggih. Tur ki ya ngemu pitutur lali sumber bakal ketiwasan biyen ketok apa saiki ketok apa. Ayo, ngono kuwi. Tentang wong tresna, ada salah satu sing blenjani janji sing ora setia terhadap cinta itu sendiri. Ya, nggih. Apik iki apik, Mbiyen iki pas muni pertama iki ana sing nangis kok. Ayo, Nangis, nangis. Sebabe trenyuh karo lagune. Luwe. Coba diaturake Selaing Janji karya Swargi Ki Haji Anom Surata. Lah ngene Mas Gareng.
sing jenenge piyayen wis seda ki kabeh bab kadonyan iki lak pedhot kejaba 3 perkara. 1 sedekah jariyah, angka 2 ya kuwi ilmu yang bermanfaat, angka 3 dongane anak sing soleh. Lah, yang poin kedua ya kuwi ilmu yang bermanfaat ya contoh niki. Nalika sugenge ngripta gending, mbuh kuwi pepeling, selaking janji, titipane anak putu dan lain sebagainya. Nadyan sing ngripta wis seda yen tembange isih dikumandhangake insyaallah iki mengko ganjarane tetep ditampa karo sing wis seda kuwi mau. Amin. Ya semoga-moga swargi Pakde Anom Surata tentrem wonten ing kasuwargan mulya wibawa cedhak kalian Gusti Allah. Allahumma. Sila ing janji. Yuk dadas. Vokal kebarung gamelan rapati cetok saire isine piye? Ayo. Ayo karo nggih latihan para sinden-sinden karo wiraswara. Ayo. Coba garingan vokal tanpa instrumental. Ayo. Tak tak tung tak tung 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 kong.